bareng juga dhewe minangka wakile panjenengane Bapak Tarmin alias Bagong. Ya. So Ibu Katni matur sembah nuwun lawan dulur adoh, dulur cedhak tangga teparo sing wis semarang sabiyantu marang hajate panjenengane Bapak Tarmin miwaha putra Mahardya Siwi. Ya, nek ora dibantu karo tangga teparo dulur-dulur mula ora ana ucap sing wajib linareke kejaba mung matur nuwun. Ya. Panjenengane Pak Tarmin saha Bukani matur nuwun awit pambiyantune sedaya ingkang bantu bau suku ego praktikal kan saka liya-liyane utamane sing mapan ana ing pawon ibu-ibu sing masak. Bila tanpa dibantu karo ibu-ibu sing masak ana pawon ora bakal iso lumadi dhewe panjenengane Pak Tarmin saha Bukani ngladeni tamu sing wit awang-awang tanpa ana pedote. Oh, heeh. Nganti bengi iki ya uga kanca-kanca pelajar utawa sinoman ana ing Blodro kene. Oh, heeh. Ya ana Tobo. Ya.
Sinoman sing bantu ngladeni para tamu undangan. Ki tanpa dibantu kawan para sinoman sing ana ing desa Klobo kene, tangeh penjane Pak Tarmin iso ngadeni ngaosi daharan saha unjukan tumraping para tamu. Dasare panjenengane Pak Tarmin kuwi kemasyarakatane ya becik, ya mula nalika duwe gawe kaya ngene iki sing bantu ya pirang-pirang utamane para sinoman lek nyambut gawe tanpa ana kesele wit awan mau nganti sayaine nganti bengi iki ora ana mandeke sinoman kene. Heeh. Sregep-sregep semangat-semangat nyambut gawene cepet-cepet saking cepete lek nyambut gawe sinoman kene. Sore mau aku digawe wedan ora tak ombe wis dikukuti saking cepete. Oh, sing adem diganti sing panas maksudnya ngono lho. Oh iya, ya ngesake dawuh. Heeh, ya. Coba iki kudu ngedum metu kudu iso lho, Nok. Ya, amarga bintang tamune pirang-pirang. Ya, lan nyuwun pangapunten ingkang wonten live streaming. Ya. Cakala mangsa sinyale medhot-medhot ngadat mergo iki mapane ana ing gunung. Oh, ngono. Ya. Sinyale rada angel. Oh iya, ya ora dadi baya mengapa. Ya. Monggo Mas Gareng sik. Ya, Gareng sik. Diaturi jumeneng. Oh, ngono. Ya. Ayo kancane isih gembira. Gareng jajak ora dadi. Ada bintang 3 pada malam hari ini. Ya. Niken Salindri adalah super power dari kota Kediri. Niken Salindri super power. Oh, suaranya banter, powernya kuat. Terus Elisa Urkarus adalah superstar dari Ngayu Jakarta. Lah Mas Gareng ini super tetra. Kaya obat mental kalau dengan minggu agak aku yo sing penting ana supere. Ayo super liyane no to mau super tetra koyo. Kuliah diunggul-unggulke bareng karo aku dijlok-jlokne. Piye carane kowe tak jlokne gen iso mumbul. Bagi medhun kaya dene wong badulan mandut langsung bes munggah. Iya nek pedhot kali nek pedhot malah junguk to jenenge. Nah, gumun tenan Pak, nuwun sewu. Gumun apa? Pak ingkang bulan dalem Pak Tarmin. Pak Tarmin ngersake Mbak Elisa. Terus mantene Putri ngersake Mbak Niken. Terus Bu Tarmin ngersake kula. Dan jenengan rene iki sing karep sapa? Nek aku kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aku terus takok Pak Tarmin. Takon piye? Lah terus jenengan kok ngundang Pak, aku iki kersane ngopo Pak? Ngene lho Mas, aku pengen ngundang Elisa karo Niken karo jenengan. Engko terus hiburannya apa? Alas timbang gak hiburane, payangan rayan ketek jalange luwung kok. Ngono. Oh, tiba dalange nganggur ngono to. Nggih. Apik. Apik enak di Pripun? tak belaji cangkemmu. Rumasane sing dituju pertama kali iki nggonku.
kowe iki katutan ngono ngerti ra? Pak Tarmin kuwi nalika mbiyen mirsani aku pagelaran ana ing nggene daleme Pak Marino. Iki pernah adine kuwi pengen wah aku sok nek duwe gawe anakku wedok rapi tak tanggepne Pak Anom Dojo Kangko. Pertama kali sing nuju aku raimu ngono. Mosok nggih Pak Tarmin, kok jenengan ora ngono lek ngendika lho. Piye? Jare Pak Tarmin belum bersih Mbak Elisa. Pak Tarmin ngesih Mbak Niken, terus gak nganten ngesih aku. Jenengan iki kene sing ngesih asline. Gak enek. Kok kowe ngerti? Lah aku dikari Pak Tarmin ora gur bocoran di seluwungan kita jalake lumayan ngono. Oh lumayan. Mesti lumayan nek denyang ngono lho Pak. Niki ora ujube mantenan nikahan. Iya. Nek ilmu sing tak tampa soal pernikahan itu adalah hal yang sangat rahasia. Rahasia mergo jodoh pati rezeki namung gumantung kersaning Gusti. Contohnya kayak begini iki. Mbak manten daleme Mbak manten karo Mbak manten yang Mas manten. Mbak manten Bludru. Karanganyar Mas manten dalemipun Tegal. Niki nek gak karena rahasiane Tuhan, rahasiane Allah, ora mungkin iso kelakon. Iya. Wong urip kuwi mung iso ngrencana. Ning kabeh kodrat gumantung Allah taala. Leres mboten? Jenengan dek cilik apa duwe cita-cita besok untuk bojo Mas Saiful Anwar ora to? Kabeh mung rahasiane Allah. Bener. Ora ngerti Pak, sapa ngerti aku wong Purwodadi, Mbak Elisa wong Jogja, gandeng rahasiane Allah, besok jodoh gak ora ngerti. Lho. Iya bener. Lho Mbak Niken yang Kediri. Aku Purwodadi. Nek jodoh sapa ngerti? Rahasiane Allah. Yo ora Mbak Niken. Kok ora lho? Dapur kuwi gemagus. Lho, ora kok gemagus nyatane lho teng ndi mau ning nggon lanang. Nek manten lanang karo manten wedok iki cocok. Sing lanang yo gantenge kaya ngono, sing putri yo ayune kaya ngono. Lah nek Niken Salindri, Elisa ayune kaya ngono, padha karo kowe, ora tangga teparomu ki bekasane do penasaran. Lek malam pertama modele piye? Dapurmu kaya tikus anyang-anyangan ngono bojo ayu. Ning kan spesial. Spesiale apa? Mas nganten ganteng, nganten cantik. Elsa wong nyambut ra wong ganteng kok wong ayu lumrah. Ning Mbak Niken cantik, Mbak Elisa cantik kok bojo aku. Nggih kene jagat lho. Lho mula iki hal-hal sing seperti ini lho Pak. Karep lho. Setuju ya? Iya lho Mas Dewi. Ruwet sih. Harus bisa mensyukuri nikmat. Kadang-kala kita bisa merencanakan dengan siapa, tapi takdir berkata kita harus dengan siapa. Mula disukurono. Muga-muga gathuk selawase jodoh kaken-kaken ninen-ninen donya teko ning akhirat dadi langgeng selawase pindhane mimilan mintuno. Aja pegatan, aja pisahan siji nggo selawase gek ndang meteng. Iya. Dongane singkat padat. Alhamdulillah, muga-muga dadi keluarga sing sakinah, mawaddah warahmah. Ning nuwun sewu Mas. Nek tak condro Mas. Manten lanang karo manten wedok iki nek kaya Widodari ya Kamajaya Kamarate. Kamajaya Kamarate. Nah nek kowe pamane karo Elisa. Mbak Elisa. Nek Elisa Kamarate kowe Komodo. Jadi malah larang regane. Larang regane apa? Nek nuwun sewu Mas manten Mbak manten. Wong omah-omah pernikahan itu kaya dene wong ngemput permen karet. Kok iso? Permen karet kae sepisan dimut krasa legi. Engko nek wis rada pirang menit krasa karet rada legi. Nek wis meh 5 menit 10 menit kuwi karet-karete gak enek legine. Wong omah-omah nggih ngoten. Kok iso? Manten anyar segedene setahun, 2 tahun, 3 tahun legine ora umum, Mas. Ning nek wis 5 tahun, 10 tahun kuwi duwe masalah, duwe cobaan, duwe perkara. Legine rada sudo mergo ketutupan karo perkara. Ning nek wis ngancik 10, 20, 30 tahun wis gak enek legine blas, Mas. Karet dimut-mutuk ya karet-karet tok lho kok. Lahir batin aku cerita yo mbahku iki. Nek karete kan tetep karet. Lah mula kuwi arep wis ora wedi aja dilepeh. Luwung kan nggo gayel-gayel. Oh iya. Niki muga-muga langgeng selawase. Aja kok perkara legine. Nek wong omah-omah kuwi ora iso luput saka sing jenenge masalah. Sak propirane wong loro kudu bisa nyawijeke tekad nggo ngrembuki perkara ben ora dadi perkara. Iya, bener. Iki jenengan kadang-kadang gak paham. Ora paham. Kandhani. Bojomu ayu sakniki. Ketemu pisan karo Mas Saiful Anwar, Mbak Dwi. Ketemu pisan paling bobot 37, 38 nggih, Mbak. Ning nuwun sewu Mas 10 tahun wis manak pindho. Mau bobot 80, kowe aja kaget. Sebabe, lho, omah-omah nek wis manak pindho ping 3 mesti bobote mundak. Jenengan padha Mbak Dwi, bobot pinten? Paling 42. Oh, mbiyen yo sak Elisa. Ya, kandhani dene saiki. Lho.
iya. Dijek pantes to Anda. Pantes, Pak, pantes. Iya, Mas. Niat tetep dadi rasa tresno aja nganti nyuda rasa. Iya bener. Lho ngono kandhane aku iki lek anak kanca gak tamu lho jenengan. Iya ya. Andane ya. Kudu bisa saling melengkapi mergo wong bojo niku kaya dene klambi nek dienggo kudu saya pantes tur bisa nutupi. Kaya Mbak Dwi Lestari kali Mas Engkul Anwar saling melengkapi dan saling menutupi satu sama lain. Ngono lho Kang. Nah, aku lek mau ngandani perkara anak, nek kuwi ngandani manten perkara apa? Lah ini iki mau. Jenengan ora ngrekake nek iso malam Jumat mergo ganjarane 1000. Nek Senin karo Kamis ganjarane 500. Ning nek liyane kuwi ganjarane ming 100. Kula mau ngelekke Mas, aja golek ganjarane ning kudu eling dongane. Lho, iki urung aku. Nek perkara donga aku urung. Alah jekane gak paham nek dongane pengen sing rada singkat. Biasane nganten saiki kepengin ndang beras sing singkat ae Mas, minimal nganggo sholawat. Lagi wis siap kabeh gawe wis siap kabeh kok wis penting ngono kae. Disolawati Mas. Sallallahu ala Muhammad pelek nyemek batuke Mbak Dwi. Sallallahu alaihi wasallam pelek nyemek dodo. Sallallahu ala Muhammad pelek nyemek weteng. Sallallahu alaihi wasallam ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam. Sik, ndak bareng weteng lho kok suwi men. Apa nih sing suwe? Sallallahu ala Muhammad lemek batu. Sallallahu alaihi wasallam lemek dodo. Sallallahu ala Muhammad lemek weten. Sallallahu alaihi wasallam. Ora apa kok wis ngeplek. Perkara plek ya Mas nganten to sing ngantene kono kok ngeplek kene iki perkarane temu pira? aku salah pengen ngeplek. Yo ben diurusi kok. Arep diplek ora plek terserah. Oh iya, Wis mau dongane. Nek kepengin duwe anak wedok. Enak dongane. Lah nek bar selawatan. Siap-siap jenengan kotengen, munggah kotengen teko tengah mandek Mas. Acara sedelok medun ngiwa. Anake lanang. Lho nek pengen anak wedok, acak apa kiwa Mas? Teko tengah mandek acara sedelok medun kok kanan. Anake wedok. Ning nek pengen gak dadi, munggah kok tengen bablas ngiwa, munggah kok kiwa bablas menem aja mandek. Gak dadi. Rasa mau marahi wis pinter-pinter. Mau yo. Alhamdulillah. Estu Pak kula gumun tenan. Ketika jelek ya Allah kahanan nek iso kaya ngene tertata rapi. Niki nek singkut gumergo dipun panjenenganipun Pak Tarmen yo taneh kelakon. Bener. Kyai kok sembodo Masya Allah. Disalut matur nuwun Pak Tarmen berkah barokah sedayanipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Agak dalang aku, ya to. Ana Miken Sawiwi, ana Mbak Elisa, ana kowe. Terus wekasane iki sound system yo Aeromax. Aeromax itu sound system nomor 1 di kabupaten sini. Masya Allah luar biasa. Jos. Pokoknya dipol-polke mau ngendikane Pak. Pol pambio orang lah dipol-polke wis pol-pole wong nanggap wayang bengi iki paling mewah yo dame Pak Tarmen bengi. Luar biasa sonet Aeromax lho. Kondang sekabupaten Karanganyar. Disembung karo Dijo Laras Indonesia niki son kondang 7 RT Bapak Ibu. Masya Allah. Cilik men to kecamatan di situ.